setunggal sak dipinangkani ugi dirantos anggenipun para kadang tamu kang ngersakaken tetembangan niki saderengipun kula paringi malih anggenipun para widyawati paringlipur wonten ing dalu menika tak aturke jumeneng kadang dulur lanangku Kang Mas Yogi iki ya dulur-dulur MC sak Tulungagung Cak Yogi tak aturke jumeneng ya saiki ra apa-apa sepatu ngono ya ngono iso juga diturut njot ngono iki dadi dhuwit saiki. Sinambi ngrentasi terenceng Mas niki wau kula mboten beto mantel alhamdulillah. Iya mulai rada suwe ngancani jenengan. Cocok. Iki sing penak ngaturin napa Mas? Ya diaturke sembarang ngono ya donga-donga apa ngono lho. Ya tembang to. Kok iso masa ya donga selamat. Sekelimik perak ngene kok iso. Niki wau ngeten Mas. Nggih, pripun? Pas kula niki wau kan tindak dhateng wono ngarit. Nggih. Alhamdulillah kok nemu woh jambu Mas. Woh jambu. Ya pas ngelak-ngelak ya wis weger tenan niku. Nggone ning alas ora. Nggih nggone ning alas niki. Dadi kula nyuwun kanca timbangane dhewe engko tak dhuwit manut jenengan urute sapa. Nggih. Mbak Yu sinten? Fajar. Fajar Berlian. Bella sapa? Waduh, Bella Bonita. Kok Bella. Ya iso wis kita duet maut ya. Duet maut apa duet mesra gitu. Oh sembarang. Witane ya suwi ndak ketemu. Duete aku maute sapa iki? Maute sapa ya? Konong kok. Maute iburimu. Monggo Mas Wawan kanca-kanca iki njaluk jambu alas. Nggih tombo karo ngenteni udan iki ben trenceng. Nggih. Bersama Alga Audio, Alga Manajemen juga makasih matur suwun. Iki mantene semoga-moga berkah barokah kaya laron, tansah kidil ngalor ngidul. Iya iya. Dongaku ngono wae cekaos. Dongaku iki tungguin ya. Monggo. Bersama Alga Budaya Campur Sari Pajak Madaca Sudah Mas Yogi Tadi bos pangeran Tadi bos Kelingan manis asam terus kelingan ramah gemuyut terus nolak kasih sayangnya karep atiku lakon dadi bojone sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku lakon melu duweni apa to Mas Ko turbo yo jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut ayo jauh Umpami janji Yen kula sida tinggali Sing hati-hati Ora bakal urung ganti
bojo aku wis kadung tresno ngelongso rasane ati yen aku lakon melu duweni aga bida campur sari bualas kulite itu sing gagas wis duwe bojo ada kula ada semut turun rondo aja dirembuk Sumpawi janji yen kula sida dikawin tengah-tengah ora bakal turu ganti Sumpawi janji arep sehiku sepati seneng rezeki bareng-bareng dilakoni jambu alase manis rasane nang tak teni rondo sayangnya wis duwe bojo tapi aku wis kadung ngelongso rasane lakon melu duweni alhamdulillah jambu alas yes. jamu alas kulite biru Terus sing di iki sing terusne piye ki Mang? Piye Mas? sing digagas kok mecucu Ya ampun, ngono. Nggih, aku kula tak setunggal lagon mawon nggih dipun lajeng kanca-kanca Mbak Fajar, Mas Kolik, kanca-kanca semoga-moga luwancar sedaya-sedayanipun, joge lancar. Nyedeki pergantian tahun semoga-moga tahun ngarep rezekine tansaya lancar kabeh wae nggone kanca-kanca. Amin, jenengan ugi, Nggih, Mas Yogi. matur sembah nuwun nggih Fajar, Mas Kolik Nggih, monggo sami-sami. kula wangsulaken dhateng jenengan monggo.